Mbak Mila. Nggih. Bojone ning ndi jenengan? Tinggal. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Terus putrane? Tunggal. Meninggalnya berapa tahun yang lalu? 8 tahun. Putrane setunggal. Saiki anake umur pinten? Anake umur pinten? 11 tahun. 11 tahun kelas piro iki? Gangsal. Terus lha napa mboten nikah malih jenengan ya? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali sahabat dengan channel Babe Lukman Har. Semoga sahabat dimana saja berada senantiasa diberikan kesehatan dan diberikan keberkahan dalam segalanya. Amin ya rabbal alamin. Sahabat, kali ini Babe akan menyampaikan tausiah seorang ulama besar, ulama muda yang sedang naik daun dengan nama aslinya Muhammad Iqdam Khalid dan terkenalnya dipanggil hanya Gus Iqdam. Beliau lahir di Blitar. Dan beliau punya ciri khas yang banyak disukai jemaahnya. Penyampaian ilmu yang lemah lembut, sopan, dan lucu. Baik sahabat, langsung saja mari kita saksikan ceramah dari Gus Iqdam sampai selesai. Salam, salam. Tenang, kowe iki wong wedok berik-berik kowe wedhus. Yo dikawekke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Pita. Pita. Omahe ngendi, Pit? Grebekan Purwodadi. Grebekan Purwodadi kok kene cedhek ora to iki? Nggih, lumayan. Setengah jam? Luweh, kalih jam. Heh? Kalih jam. Porong jam iki mahku Kediri iki. Mahku Jombang lah. Karo sapa, Pit, sampean? Ibu. Ndi ibuke? Teng wingking. Loh, pisah. Kula ditinggal ibu teng wingking dhewe. Loh, kualekno wong awakmu ning ngarep ya kowe ninggal ibumu no, Beh. Ya, bermasalah Pita iki. Ndek mau Jawa, Gus. Oh, Jawa. Terus sampean pengen ning ngarep. Ibu mundur. Ibu mundur ngiyup. Nggih. Hati-hati lho garangan bahaya. Cek kuliah sampean. Mboten. Lah saiki wis rabi. Dereng mengke mawon. Oh rabi engko sik. Rondo lambemu iki lho. Kowe iki ora ngerti statuse wong muni ronda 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 ronda. Dirabi pitambuh engko. Eh Pit. Ngene iki mang mangkat jam piro sampean? Jam 2:30. Ya Allah. Linggone kene ke jam piro? Pripun? Linggone kene ke jam piro? Duduk di sini. Jam gangsal. Wah iya. Lah ngene apa ora keju to Pit? Mboten. Enak teng mriki Bu Gus daripada teng Jawa Timur. Enak ning kene. Lho kowe tau to ning Jawa Timur? Nate. Ning ndi? Bojonegoro wingi. Ning alun-alun. Lur, ning Bauri mesian kae. Kula disengeni ibu-ibu Gus. Disengeni lha nyapa? Diwek mantu paling. Ora Pit. Dalem. Dadi awakmu iki ngetutne aku ning ndi-ndi ae, ho? Nggih, mboten sih, cuma nggih. Paling adoh ning ndi? Kula kan nate nyambut damel teng Gresik. Kula nggih nate nekani teng Gresik ning. Masyaallah. Lah ngono iki nyapa sing kok demeni apa? Wong-wong nesu lho kok parani. Aku kan ya mek muring-muring ngelok-ngelokne wong kok parani nyapa? Kula nggih ngumumi rencange, Gus. Heh? Ngumumi. Wo umume. Karena bodoh ngaji akhirnya ngaji. Nggih. Oh ya wis. Ngene nek sing kok rasane apa, Pit? Ya mek demen ngene. Nggih enak mboten mawon. Ayam ngono? Nggih. Lumayan nyawang ganteng ngono. Ya, lumayan. Lumayan raiku kena didakwah. Wis ngene Pit, selawatan apa sing apal Pit? Iso sak juta. Refe mawon, Gus. Heh? Refe mawon. Apa wi? Maksudnya selawatan tapi refe mawon. Ora ya selawatan sing lengkap apa nariyah apa tibil kulub apa fatih apa selawat badar apa selawat apa ngono lho munjiat ya kena rohi fidak Gus apa wi rohi fidak
Wi kosidah wi. Nek sing selawatan ra enek. Kaya aku ndiki muni ngono ning Ponorogo ya enek yo. Eh selawatan. Apalmu apa? Iku-iku. Beh, bocah tolol. Iso iku-iku piye? Ya selawatan iki lho. Munjiat enek. Selawat. Wah, akeh to selawat iki. Ndang to selawat apa? Pit. Lumayan 1 juta lho. Napa ya, Gus? Wah, malah Habibie arep makili lho. Lah iki apal kabeh Habibie malahan. Iso 10 juta iso entek engko, heh. Lah pripun iki, Gus? Ora apal blas. Apale apal. Nek pes. Lah nari ya ndang cepet selak wengi. Nari ya pripun? Allah. Allah. Alah lah, ndang wis rasah takok. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin latin tan halu bil uqdu wa tan fariju bil qurabu watu kodo bil hawa iju watu nalu piro ibu wahusnul hawatimi wa yustaskol omamu biwajihil karimi wa sobi fi lilam hatiu fasim wa nafasim bi adadi kulli ma lumillah as ngono rezeki muduk dhewe ya to iki kok 23 sama Mas Kahfi ownernya apa to Mas Kahfi jenengan Mas balap. Wah ini ya jan bola kuwi iki berarti. Racing to njenengan. Trail napa-napa Mas? Wo, online-an ngoten-ngoten iku. Wo TikTok. Siap. Tak blonjome sampean lekno. Mesti diskone ya to. Niki entuk dhuwit 1 juta. Keng Mas Kahfi sama itu. 23 rokok. Terus entuk jilbab karo sarung. Sarunge iki sok wehno calon bojomu. Paringke Bapak. Oh. Wah, no calon bojomu ae. Mboten pareke Bapak mawon. Ora, maksudnya sok nek arep rabi kuwi lho. Oh, nggih. Ana mesti rabi to. Iki biyen nek kaya Gus Ida, Mas, ndi mbroso nglato-lato. Ngapunten, Beb. Pesan mboten tegang. Gus, suwun nggih. Ya, padha-padha. Sehat-sehat, mugi sehat. Ya. Sing rondo enek ora iki? Nggih, salam tutupen Pit, wis. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rondo. Eh? Rondo ndi? Lho, sing ngacung sing rondo, aja kancane sing ngacung. Ke sing gawa aku ae. Ah, rondo ngacung ini acaraku iki lho. Ora enek acara liya. Kene yo. Dilunglungne gen cepet. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten, Bu? Suniyati. Daleme. Petekean. Petekean iki kene iki ya. Jepara. Oh, Jepara Kota. Ya. Dua, berapa menit? Tadi berangkatnya setelah sholat asar langsung ke sini, Gus. Masya Allah. Jane nyapa to wong-wongi kok sore-sore ngono iki? Wemen pol. Gen oleh gen ngarep ngoten e? Nggih. Jenengan bojone temu ndi, Bu? Ten griya. Ngapusi aku iki. Paring asma sinten jenengan? Suniyati. Berarti ora rondo? Mboten. Lah bojone ning ndi? Ten griya. Lah lek kula mbeta bojo kan berarti ten mriki, Gus. Berarti kan kula dhewean, le dhewean kan podo-podo ibu rondo-rondo.
Saksirmu mak, mak putrane pinten jenengan? Alhamdulillah nembe 3. Nembe 3? Nggih. Oh, nggih nggih nggih. Alhamdulillah. Nggih pun, niki entuk sangu. 300.000. Wis, sing rondo tenan aku golek iki. Nek ra rondo aja ngacung. Niki Kang Mas Kafi entuk doorpress. Matur suwun, Gus. Nggih, sami-sami. Sing rondo tenan endi to? Iki udung ungu iki warna janda iki. Bu, Bu Sumiati Wehna to? Oh, nggih. Matur suwun, mugi-mugi berkah. Amin. Gus tetep sehat, amin. Lancar, tetep ganteng. Amin. Mbak, iki lho tampan ono. Nah, salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten, Mbak? Mila. Daleme. Mindehen. Ngendi? Mindehen Goda. Jepara wi ya. Nggih, Jepara. Oh, kecamatan kene jenenge yo ngeri-ngeri angel-angel. Mindehen, kerajaan Mas Lembien yo kene yo. Heeh, Mindehen. Mbak sapa? Mbak Mila. Nggih. Bojone ning dinginan. Tinggal. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Terus putrane? Tunggal. Meninggalnya berapa tahun yang lalu? 8 tahun. Putrane setunggal. Saiki anake umur pinten? Anake umur pinten? 11 tahun. 11 tahun kelas piro wi? Gangsal. Terus lha nopo mboten nikah malih jenengan ya? Heh? Miki pepetno leken, heh aja digua. Piye? Nggih. Eh? Dereng pengen. Oh, dereng pengen, pengen dhewe. Nggih. Terus aktivitas di rumah napa? Aktivitas ning omah apa? Kegiatanmu ning omahnya apa, Mbak Mila? Nggih. Aja tak kok kancane rasa kok nggep kiwa tengenmu, jarno. Wingko njok bagian nek awakmu entuk dhuwit. Jawaben dhewe. Nggih. Ning omah jualan apa? Online. Online napa? Udung kali wedak. Miki pas no kaya aku ngene iki. Lah. Udung karo wedak? Nggih. Oh, nggih. Ya wis iki dimodali karo Mas Kafi karo 23 karo bolo-bolo. Dari si apa ini? Caimin, Caimin sinten? Pundi? Oh, dari Caimin Jepara. Ah, pun iki nggih anak jenengan 1 juta, nggih jenengan 500. Nggih.